numpak pedah ngarungi dunia. Lah saiki ngubuti suket. Ini rutinitasku, lucu ram. Karena kebersihan sebagian dari Pak Imam. Kelaru, sebagian dari iman. Like. Anak mainan nih. Kayak kenal. Like tunggale. Lanangku sing ngilang biyen iki. Kosan kene. Kosan balik yo. Padahal silang iki biyen. Tapi kosan balik enah. Berarti pada ambek jodoh. Kayak jodoh bisa hilang, direbut uang, utawa ketipu wong kanca. Tapi yen kuwi jodohku kuwi sapa? Aku saya cerita, saya curhat yang omahmu. Perihal asmara. Dungare cerita. Iki mesti masalah penting iki. Nah penting lah. Aku ini duwe hubungan karo seseorang, tapi dia iki ujug-ujug ngilang tanpa kepastian, tanpa kabar. Omong ngono, silakan pergi. Jangan kembali pulang dengan membawa drama yang berjudul Masih Ingin Kembali Lagi Karena Masih Sayang. Digawe bumbu panganan. Sir ngilang ben ngilang, bakale enek neh sing akan menggantikan.